karya naglar pandang muncar sorot ing pepurnan ilang awit namas tupur nomo sidem mastu silat merimang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinaung langen wilopo estu masing santu lampeng bidu jinantur tutur katulo tetilo-tilo tulak meripalat ying abdiyo wini sudo trengkang dinomo domo winur sitong upomo paramengis kuluk yudming jaman purwo winar ditameng loto mangkyo tegap wasal yang bito hangayun pelambang matumpo-tumpo rinenggo panggung-panggung-panggung sang murweng koto nenggih ingin winur weng gubito kang kaya kwa didoso purwo eko wilangan sawi jadilin wih doso wilangan sepuluh purwo kawitan senadian tuang kaya projo sewutan yang tusa doso satu setan ngaturakan kali sajugo kang kinaryo purwani kondo ing kunang gambarkan panggelaran agung kraton Dwarawati iyo negoro Dwaraka marmane kraton garbo gupito ing wis kapiyarsa dudu muncul gari pawartane kraton kasebat panjang punjung pasir ukir loh jinawi gemari patoto karto raharjo ringkesing canto gelis kang amunggil kawi panjang dawa pocapani punjung dhuwur wibawane pasir samudra ukir gunung tata rakiting kraton mangkaraken arga ngananken wana ngiringaken benawi ngayunaken bandar nagung senajan kathah titeng dewa kang sinungga pertiwi pinangan ngakoso kapit ing samudra nanging tanwenten kang padha ing kraton Dwaraka tetiro kata kawulo kang samyang gono raras ingat jengus kacanto yen wengkon keraton kasebat loh jinawi roh tulus kang sarwon yang dur dadi mapan siti ketumpangan warih opo kang tinan cepakan tuh iju ruyu-ruyu jinawi merakang sarwo tinuku gemah lakuning poro sudagar layar stantun adipanyondro kawulo kang sumondo ing wengkon keraton Dwarawati ingin menten saja ini ngerangka kawis toro jajil hapepet adu juga tepung tariti senajan papan biar dinulu ketingan rupa saking kadang poro kalau saya gue terpaton jajil uyelulan ewa dini datan menten yang ruas kacing kerangan gesang pun meracik nani kalem to agung dananing noto ingin sama suka ngerojo kaya sakliring rojo kaya satemah buya menten kang cinin cangan datan wenten kang kinandan yen torin samya tata blar ing pangunan yen wengi wangsul lan papan padungane dewi-dewi senajan boten wonten kang ngataken nanyatan sepi lakuning durjana tan ana kang alok ilangan mracih nalyen kathah kawuh Dwarawati nang tan remen ceceng lan pasulayan antut runtut rukun ngangkat toto katen termaning negari orang mukal kathah pur penjajah saka mancanegara kang sami iring saengga mundur langgang colong mlayu
malah ngundangaken yen kraton niku satu hormati jalan kepelan saka kelanturing pawarto yen kami berengung kraton Jundal kapisanan lumating mobil nyak maruta ngamet nang emper bebasani perso kang tebih manglung trak sami dumyuh binangka pasemon kelam to kathah para raja marujo bin para ratu maharatu ingin sama telu tanpa krana gini baging pancakara amarga kayun marang koyang kautaman jur kondang yen to Sri Marjo Wati ratu kang ambek adil Palamarta senajan to narindra ingkang ambek Brahmana semanten caritani nggih kucap dosa namaning ratu dosa wilang 10 nama werdi kekasih wenang den ucap Rastinata jejuluk Prabu Sri Patmara Kresna ya Ali Murti Sasra Sumpra ya Patmanaba wis kepareng ngrasuk keprabon mengkenaken para abdi bedaya ing sami ngampil upa caraning pawingi putra Edahat Sindarsana ing lenggah ing kasatriyan pareng Garuda Raden Sumbi Raden Wisnubrata napa semanten ndhiraken tamu ingkang nembe lenggah ingkang Simonata Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama nganakaken ingkang rai Raden Setyaki apa Dipatih Udawa ingkang kinanggih mranata sedaya para narapraja manggalan kraton bendiki panca jamyumnya tanpa tinabuh mracik nalyen to sangnata arsa anabda dhateng watawis dawuh sungsung gelap mijil saking kedhaton kusatwa sedaya para narapraja kang tanggap sasmita daya dewi ngparan sabdaning ratu sikrungang segir samya marah werging pasiban lir kabah yen pinter kain surang kang gumuruh candrani yaya negor kebon parang nupo ikonco jajah ke duduk maju saksa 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 tajuri tajuri Nalindra kang ambek marutama Mm-hmm.
puspita runggat tiupin samir ketiupin sang sewakan busono maniko werno Puspiteng nyang panjerah sarwa romo renggeng manik norwoto Banyo sumirat kenyaring tejo liweran lir ilat sisiring Wimboke gondo mreh mingin katiuping maruta mando separan ngambar kungas kung ngebeti jroning pasuanan yo otori sedeng kang siniwo Moho Sri Bathara Kresna Prasti steng dampar kencana Asri Rengganing Busana Kinuntrang Kuntrang Lir Mas Retna Yaya Yuang Wisnu Bathara Siniwo ing tinjumu
alon wedaring sabdo, alon wedaring sabdo Sri Naranata. Niwang sukmo kali duwi bung bawono langgeng sing didatang orang Kakang Patih Udawa. Buya dadi kaketing pamikir sira ingsun timbali maju ngarsane ingsun Kakang Patih Udawa. Ayinulun kawulun kapundi kasun timbalan dalem Kanjeng Diwaji ingkang rumentah dumateng kekabuh. Satripun nampi dhawuh wonten jawi gadhah raos kemarasan. Bebasan sinau ting gelap tuni tribur among lepat gurawalan nanggen kula sowan. Dupi nampi dhawuh dalem Gusti Nata Agung tata tentrem manah. Yaya sinirang tirta wayu wancinjang duh Gusti. Kepar ngaturaken sembah mabekti kunjuk sandha padha mawantu-wantu. Iya, ingsun tampa atur sungkem sira nang ngarsane ingsun. Marmani aduh ingsun cerake cerak ingsun mraketake. Ingsun mundhut atur sira kadiparan pawarta sakjabaning rangkah. Mbok menawa ana salah sawijing para kawula ing kumawan ninggal kewajiban. Para Narapraja ana kang kumawani mbladak milang sipat merang kampujiku. Jeneng sira Buya Prusogo iki becik atur waloka ana ngarsane ingsun. Ingsun kepengin midhanget kanthi wijang satara-tara kakang. Kawula nun ingetipun ngabdi kados boten wonten ing lirwaken dawuh. Ketingal sayek saeka prayo sumengkep wonten ngabdian tara boten kados ing ripalenggan punika. Tatah para kawula dedhak marang Siti Sewu. Ing isa yang ngaturaken budi bekti mbah blondong pengarang-arang kunjuk ngrasa dalem Kanjeng Diwaji. Senadyan to mung saklimah atur sira kaya bisa mbombong pamikir isun mratandani yen para kawula kena kinari ruwangan apa ngambat watang aputuking praja ngejum kumbul ruwet yen to wis paripurna pujo astuti ingsun paringna marang kawulan ingsun Kakang Patih Udawa. Kados menapa biyen manah nampi sikadarmanipun Kanjeng Diwaji prayogakna jeneng sira sewat luwun ngistaken dawuh sinuwun sewu kalpatanipun ing rayipun gumi samudra pangsami Koko Prabu ngantos karunden wedal ingkang rayang acara bulenggah gani samun sak utawi sumening penggalih ripat duka ngaturaken pambagya panakrama dumateng raupa duka Koko Prabu. Ya stumoro jagat manik raja diwa tak tompo taluru tak tedo kaligo murdo ngendikan yayi kang wis rumentah pun kakang. Upomo yayi kependekatan ku ingkang sepuh tak cancang ku cengwin kasampura widadu wibang pangkon rumes pos nanduding saliro nangi mergobun kakang kadang sepuh tak petelaki unung duduk kendilu podo-podo nompo pamujimu kaya ora ana halangan sawijipun praptanipun kakang ing kraton Durwati yayi. Syukur binagi sewu Koko Prabu kepareng kaprayog gegen lenggah sawetawis kaya ora kurang prayoga sombo nuwun menen paring dawuh Kanjeng Diwaji dimasniyaki jumadung dawuh Koko Prabu aja nganti katolopen sira ing atur sungkem pambekti ana kersane pepundhen ingkang nembe rawuh kawula nuwun kepareng munggil pengendika dalem Kanjeng Rama kulub wis nubrata yu wong Prabu ingin putra ngaturaken sembah pambekti kunjuk ngersa dalem Kanjeng Prabu ingkang nembe kemawon lenggah patombo sapa pangestunipun tampan ana kula pundi wonten mestaka ingrai ngaturaken sembah pambekti Koko Prabu. Iya tak terima dimasyaki pangestunipun kakang genti tampan ana kula cancang kucing weni rumes pos lan badan
kengap ngaturaken sembah mabekti sinuwun tak tompo talur tak petel karo dodo kendro padha-padha kejawi saking menika ingkang rayi ngaturaken genging panuwun Koko Prabu sampun kepareng ndaratur panuwunipun ngrayi rawuh wonten ing kraton Dwarawati ingin rai nyadung deduko rikolo arika pengker utusan gandek sekembaran atur niwolo wonten ing kraton Manduru ingin sepadus koko prabu angrawi ing pepanggian ripalenggan puniko ingin rai kumawani nang akan kati monggo busanes badi kulo cadung dedukanipun koko prabu sak bluguting kulang kaling juwaut pinoro sosro pun kakang tanpa duwi penemu sing kaya mengkono malah kagetipun kakang sak wisi nopo niwolo kok kadingaren yai kok ngeresaki pun kakang supaya tedak ono kraton Dwarawati ki ono poro gawi opo upomo tu negara Dwarawati ki ono pepeteng yang kresna karo bolo dewa kuwi mestine kudu wicaksana kresna nyanyi bisa nyukupi gawe pepadhang ing kraton jer pancen kono tanggung jawab iki yen kraton Dwarawati kuwi ana perkewuh mergo ana kramanekani yen pun kakang lan adhi Gusti Aki tak kira luwih lipet adhi Gusti Aki bab peperangan nek jaman aku isih enom ya pun kakang nyukupi kerjaan peperangan ora bakal mingkuh upama ana program ini saiki napas kepeksa kudu kalah lipet karo adhi Gusti Aki ning ana sebab apa kok yai ngersake pun kakang sebab tedhak ana Dwarawati upama to yai kangen mbok ilok mangsane rawuh ana kraton Mandura sekalian dadi ilok-ilok iki jejer Mandura ngono lho. Iye. Sewu kalpatan nyuwun pangapunten. Kistonipun Gandurwati mboten wonten pepeteng lan mboten wonten ribet. Kepareng ingkang rai badhe ngaturaken purwa madyut dumugi wusananipun. Yo. Tak mirengake. Purwanipun mekaten nak kala ing rayi menika mula kramaken ingkang putra Abimanyu kan Siti Sendari layun demben ing layu pun kakang ya nang kene among tamu Ndrawati iston pun dumugi sepergi menika wonten kedadosan ingkang nyolowanti nak kala arep kepungkur ing putra kekalih menika muwun wonten ngajengan kula sah loro inggih manten anyar meneh kaya ngono kuwi mesti ana bab ora cocok siji lan sijine jeneng para nyanyi kurangane apa piyai sepuh kudu ngadeg ana tengeng bebener aja cocok seneng mban cindhe mban siladan senajan anakmu dhewe keluargamu dhewe pancen luput diluputake kurangan apa Yai Kresna Wicaksana senajan mung tiba mantu nek bener dibenerake nek bisa didandani aja nganti ana kedadian bocah loro mau nanti padha bebisan lah ya nang kono kuwi elek bebisan karo sedulur mboten babagan menika oh dudu senes ingin putra menika jaman lahiripun rak dipun tilari kraton kali Prabu Joko Amijaya ipun Abimanyu sampun diwasa ing pengajap badhe dipun mulyaken ditandani iya aja dibantu wong tuwa aja nganti yai mingkuh kuwi tanggung jawabe wong tuwa mboten badhe nyuwun pambiyantu babagan menapa-menapa penuwunipun Abimanyu
tanjunganom saged dipun mulyaken kanthi tata titi tentrem wonten sarana ingkang magepokan kalian Koko Prabu Baladi. Lho. Apa coba? Karada kaget pun kaget. Sepisan Nabi Bayu gedah nampi wayu ingkang sebat wayu eka jati. Ingkang angka kalih abya gedah mawis rara pusaka Jamus Kalimasada dipun waos wonten ing Tanjunganom. Ingkang angka 37 Wijayasuma ingkang angka catri angka sekawan pusaka Mandura senjata Nenggala. Mila sadripun ing rayun pangapunten penuwun mekaten menika kados pundi mitur saking tetimbangan raosipun Kawu Prabu saged animbang kawontenan menika awon lan saenipun. Om Leng-leng ramyang kang riyo liriwang condro katangan sumuing tias lir katuritan kelimut kapiatan ing rujit rem-rem triya manawung kuwunging yuwang wisesa wong kaya tinotok brujur widadanipun kakang mantep yayi mung kudune yayi lan pun kakang tiba ngalah pun kakang putra Rama Basudewa nyanyi ya putra Rama Basudewa Sembadra ya iya nyanyi peputra pun kakang ya iya Sembadra ya peputra Abimanyu ini ngapa sebabe kok sing tinemu bejo kok putra ini sekuap adikku Sembadra. Ono paribasan Abimanyu kondang dadi bocah kandhang ing wayu. Angger wayu sing nampa Abimanyu. Wayu sing nampa Abimanyu. Urung ana carita wayu kok ditampa anakku Wisata urung ana. Goblok ngarang lakon. Kuwi mergane apa? Sombo karo anakku si Wisata kurang gentur napane. Ya nang kono kuwi duwe putra diugung diuja sakarepe. Yen Abimanyu lair glegak wae dadi perkara prihatin. Li lair ning ngalas sing mangku si Werkudara Sembadra doyak buta janakane mah oleh wong wedok liya. Sinten lho Dewi Mamrik. Kelingan ora? Oh inggih. Senajan to nyamun Sembadra iki dhewe ra buta. Mula saben-saben ana wayu sing nampa Abimanyu bocah sing gedhe prihatine. Sombo tau oleh wayu, ora tau oleh kamayu mergo gegeden kamukte. Ora tau to ajari mukti. Ken putra padha wae padha wae. Lah nek to coba nek Baladewa anak Baladewa kok dadi karo budaya Mandura ora seneng-senengane kok ming jadil iki salah ketemu nang.
coba gambarno. Tur kuwi anak Baladewa. Njur sing tuwekan si Praguta kuwi kurangane apa to lek ku ganjar lek ku mari ganjar lek ku mukteki prandhek punek to teko kuwi nelat-nelat. Nek bareng kancane sih ndak bagus dhewe iki. Nah, aku saiki tak takon Yayi. Wewujutan sing kowe mengkono mau apa Yayi pirsa tegese dereng. Nah, nek durung tak wedharni. Wahyu kuwi kanugrahan Eko sawiji jati wis ngarani. Penggalian ora ana sing kuat kedengan Wahyu Kraton kejaba mung siji purunan Gusti Abimanyu. Mulane pasemone Wahyu Eko Jati. Ing ngatasé dandai negara Tanjunganom kok dadak nganggo srana Jamus Klimasada. Kuwi buku panutan kiblat laku kang becik, kiblate wong kang laku utama patut kanggo pandemi para muda. Ngerti sing pusaka kasebut padha karo urip ngerti kiblating pati. Aja tok padha maca pomik. Kuwi buku sing mengkuwi gati. Ora kena digegabah pusaka Klimasada. Jur. Kembang Jaya Kesuma, kembang wis ngarani. Jaya unggul Kusuma kuwi dasar trah Kusuma. Dadi para satriya-satriya Kusumaning negara Ngamarta kuwi ora ana sing padha karo Abimanyu unggule mergo dhek kuwat dadi ratu. Sapa ya kudu nrimo? Nggih, Pak. Ora usah ketak-ketip ditomongi. Ah, saiki Bali ana pusaka senjata Nenggolo. Nenggolo kuwi apa? Nugolo. Nugolo kuwi kekawine Luku. Dadi Abimanyu dadi ratu ora mung mikirake bab jroning kraton, ning ya mikirke kewula-kewula. Dadi kewula cilik sing do magul lucu, Luku lan Garu. Kae aja tok sepeleke, nek ora ana kae ora ana saka guru. Senajan to iku mung kawula tani kawula cilik klebu dadi saka guru negara. Kula nuwun iki kok ora. Saiki pun kakang bakal ngersakake penemu. Yen janji kepiye? Kula malah kayu-kayu nderek Koko Prabu. Lah nek ngono yayi kula tak aturi siaga. Wis muni ngapa durung Yayi Gunadewa? Malah sampun rupiye. Kersanipun Yayi menika kula kaliyan Koko Prabu siaga kedah siaga sesarengan. Tedhak wonten Indraprasta lajeng sesarengan kaliyan para kadan wonten Tanjungan. Wah. Daya-daya kumpul sedulur, ayo ingkal toto-toto. Sekiyaki purun paring dawuh Koko Prabu. Toto-toto pun kakang derekno sendiku mudhawuh. Sidhem jroning paswanan wadya gung tanpa sabawa. Kaprabban sang Nalendratama mangun kaunengalir wusing alir wusing duka cipta berbudi mandono raras Narito narpos manten ingkang sinun arsa tedhak saking palgan suka sasmita maring ingkang abdi
Mursiyaga tata-tata bibaring pasuwanan ewa semono. Jerman sokora sepi kena cobaning jawata. Tripandurat dereng ngantos kawis sing ati ketungko gegering jawa. Piyak ngarsa tangkeping wuri. Alok yen wonten tamu kang ndamel kaget dipun sedaya para nopraja. Nenggih kutapa ing wis mancat poncone ora kaya. Wiswanipun abdi Kismar Badranaya sang Pindhawarma. Pindhane Tirta Kresna kinarya nyerat mungging delancang sita mboyaken ora mepe. Kundur Datulaya jek saking Palenggan. Kadherekan ing putra Raden Sumba ginarebeg para bidaya candrani pindha dewa kairing widodari. Yeah.
Gesing carita kundur ing kedaton Sri Nurata. Kapapak para garwa wonten ngajenging pura dana pertapa. Dupi wis paripurna upacara. Pepanggihan Sang Nata marang Sang Prameswari. Sigra kundur kedaton datang lenggah wonten Dratulaya. Nanging lenggah wonten sasana budaya mirsani para abdi langen budaya. Kairing swarga sum yo mangrangen bapa pinjalan sang gedhase sawtawis suka panem brama lega pengadhem Sang Nata dupi paripurna para abdi kadhawan wangsul widados sadaya nata purwa madya usana marang ingkang rayi Sang Prameswari sigra racuk keprabon ngagem busana pandhita utusan pradinya saken dupara manjing sasana suci kukusing dupa kumulun ngeningken sang abege winengku sagung jajan nanging sangetangi kiping Sang Resi Kanika Putra kang njog saking yadi ringkesing carita gelis kang unggal kawi wonten pamujan Sang Nata nampa sasmitaning jawata prisa punang serat kang brumarkata tedhak sangga sasra suci tebak-tebak dodho munjal napas racut busana panitia ngagem busana prajurit pamit marang para garwa asa tedhak wonten botana kawarsa miyos pungkuran kandhik wonten madyaning alun-alun pungkuran manggelung mangruk mining mangruk mining cakra baskara kumitir mijil saking asta mangeling ana Sang Wisnu Bathara ing kandhek wonten madyaning alun-alun pungkuran tumengge nggih gono prisa punang Tejo Darpa Sura pambukan mung sak sada lanang kapandeng murih ilang saka pandulu satemah malah berkata Brumarkata saglugu gedhe saknalika sedhakep saluku jugo panik romandeng puceng gunung tur sinanaka lidhak kapadhalaken panggarasa angis di tripawon wah ngeracut ponco indran yu catur tunggal kasir sajugo kang pinar-pinar sidikoro noto mlebu muting napas lir bodro hirowono ingkang pungkasan bisa matek doyo mujijat karono nutup nawa wiworo nawa songo wiworo lama yinto katalki lama manusia kono songo diwinangki mengolang nginep mungsa juga kang dering parmengo yen tosukmo jati dering nilar pakurungan senajan wonten Tejo Darpa Sura Sri Nata harso pasang diri yen to kagrayang selbur papan tanpa dadi iki pinungko dedasar prihatine para Pandhawa
lan prihatine Si Abimanyu kuwi bakal mulyake kasatriyan. Nanging yen to kagrang rubuh sisih sendiri Guru Ngamarta bakal ana kedadian dadi karangaban. Anget timang panguasaning dewa ya sang yang wisen. Nyat saka ing Bantul kuwi ngawet rusuk imo Himantaka. Ronanggono gawe gelar sira wang-wang ora pangling sencaki karo Kakang Udawa tumlin nututi diutus apa karo Yai Kresna Senjaki Nuwun sewu Koko Prabu Dawuh dalem kula nututi piandalem Koko Prabu kedadusan menika istanipun wonten Kraton Darawati menika tanggel jawab kula yen to panjen Kakang Semar telik sandipaya mboten perlu ngepok kuncanipun Koko Prabu kula gedugi nyepeng Kakang Badranaya nuwun sewu Koko Prabu bener ning ora bener nggonku bisa padha bener mergo pancen kuwi tanggung jawabmu ning nggonku kandha ora bener Kakang Semar nampa pusaka rak diparingki sekora kamu Yai Kresna senjata Cakranuti pandak wani Semar sing wis nampa pusaka iku mau telik sandipaya lagi pandak wani monggo ndak wong iki nek ora ana nyatane mirang-mirangake njur Dimas Yati raga-raga bakal nyekel Kakang Semar gek mengkuku Kakang Semar temenanan apa ora nyampluk raimu apa ora nyempyok asmane Yai Kresna iki gandeng pun Kakang sing wis kebacut luput mengko coba tak lembuti nganggu panaliti sing luwih permati yen pancen mengko Kakang Semar temenan tak biantu nganti tekan Tanjunganom nggih pancen kuwi Kakang Semar telik sadibaya duga prayoga mengko pun Kakang sing bakal ngreka daya sawise kedengangan tak pastake dimastiake tumrap daharan
Dimas Setyaki tak pasrahke yen wis mateng. Ih, matur sembah nuwun. Aja sok kulino grubiak-grubiuk. Kowe dudu sapa, Kang? Yen kula ngaten namung biasanipun. Sak sampunipun cekap paswaran kadawan tata-tata nertipaken sedaya para kawula sampun kula dawaken. Ben apa? Ampun ngantos wonten telik sandibaya. Wis tok dawuh sampun. Sampun kula pilaken prajurit ing digdaya, digdaya pinter Kancakara. Sedaki wonten dawuh tak tututan Kakang Semar. Dimas Yoga tata-tata buktekno Semar iki jani bener apa luput. Sendiko orang. Pandito kang wis limpet winangon samuning samudana tong mengkuliring kasarjanan ing tong kicuni kula Kakang Durna. Semar kula pun wangsul. Oh niku gawean sampean to? Nggih dijuni. Hidup ora ngadekke rono. Padake penatah. Nyai Prabu, kula Kakang Durna, niki sing bakal merantasi gawe. Cobi pun dang Kakang. Kulo menemban oleh gawe nggonmu mlebet pusaka. Pengestunipun penemban Durna kulo angsal tenarak temenan. Oh, tiba bejo. Pancen dina becik sing nggo mlaku. Iso oleh gawe kuwi ateges bakal bisa nampa kanugrahan. Nggih, mingun. Sinuwun Darawati mboten mirsani kaca paesan. Yen mirsani kaca paesan badhe kewiyak sedayanipun. Ora iso. Tak walik kok. Aku wis gawe rekodo tak wacake cara kok bali. Dadi upama ta dipirsani mesti mirsani kuwalik ngono lho, Mas. Nggih. Inggih mongko kalih sinuwun mandura menyang adat ing sampun ra. Kelebet pengayom ngestina to. Ning kula niki wau semerep Gusti kula sinuwun mandura menika lenggah wonten Darawati. Lah ra tenan.
Ya kono kaya ngono kuwi contone wong sing ora tanggung jawab. Wong genah kuwi rombongan Ngestina kok dadi mak penculut nang Ndorowati iki ngapa coba? Yen pancen preso anak Prabu Duryudana kuwi lenggah ana pasetran Gandha Mayit. Nyuwun marang Sang Betahi Durga sebab nampa wahyu Eka Jati. Kenging ngapa kok dadi ora melu ngumpul karo Kurawa seneng acok dhewe-dhewe. Coba ngaten Kakang Durna mbok menawi menika wonten bab ingin mageban kalian angger kers. Mula sampean iku aja cocok percaya karo Baladewa. Baladewa gelar niku putih ning jajane jambon. Ora kena dipercaya. Bisa kelakon tata gelar teng Ngestina dadi pengayom niku batin-batin niku mripat-mripate wong amarta. Mripat-mripat mata-mata. Niku tembungipun netra pengawasanipun para Pandhawa kok mripat. Aku kan ukara. Nggih, kula tak matur wong jegreng mawon timbang. Luwan wong bener dekat dicasi preso malah. Ndelok iki mbangi mar. Monggo yen badhe dipun panggih. Menika Puspita Wijaya. Rikala semana pusaka kapasraken dening Sang Resi Durna Kacapa. Senjata cakra ing layang saking Jumantara. Nempuh Ki Semar Badranaya ilang saka Pandhulu. Badar Kilurah Togok satu dulu. Wonten pusaka ingkang nututi kula mboten panglik. Senjata cakra penemban. Aja semang tokok mbok kowe nganti semaput sedina ping 18. Kembang jaya kesemu iso nang tanganku. Ora kebacut kowe iki Mas. Ngeri-ngeri dong. Ora bareng kan aku nyepur kok. Oh iya. Mula kok klambine ora apa, ora berduli klambine kok. Wis oleh Kang Lemu nglembut pusaka senjata cakra wis. Kembang Wijaya kesu. Oh kembange pemuah ya syukur wis oleh Kang. Tegese iki lem mlaku iki ana bejane. Ini ya kuwi kan upama kowe diparingi rezeki ya aku ora tak tokne. Aku ora kepengin njaluk. Kosok bali ya mung karep tunggu hukum karma. Tak kandhani awet kuwi pitul kendhingan terus disebut jenenge sapu dendaning dewa. Mati ya. Mau dipo ora mangkat. Badhe nampi sapu den. Wah. Kuwi iki meng ngomongi mbilem aja tak buku. Dewa sake ora nyapu. Wong kok kintel ka ngono kok digugu. Ngene kono. Ku ndak dipengaruh mbilem. Ya, masa bodho wae. Kang ngertak omongi warna doyan mangan.
bocah Ponoto manu. Wah, iki sing kanggo meteng urang. Durno panalingane lumajaring latri Cinandari sang Trisna Jiwana kapisanan Nuwun sewu nggih sampun dangu anggenipun lenggah wonten Darawati sampun saltais mas ngaturi sugih mboten sambagege. Kula ajeng nyuwun pirsa. Semar niki wis sing didadekke Ponokawan. Nggih Togok, Togok. Togok niku kakange Semar. Mula kula dadekke Semar mergo niki kakange ngerti lambe ati Semar sing sabeneré. Dusta pusaka kembang wijaya semono saking panjenengan. Nggih, nggih. Kagem menapa lho Angger Duryudana menika sakmenika rak wonten pasitran cukla-cukli bermosani badhe gayuh wayu kajati aku malah penjeng kok lenggah wonten mriki mboten wonten dawuh menapa menapa mboten wonten sasmita menapa menapa ingkang naminipun menika pengayom niku ora sandadak disasmitani ora susah dadak disinggol-singgol mpun ngerti sak durungi sami kalian rombongan ora susah dadak dikandani wedo mungak tanggalan jiwe juga angger budak golei budak golei ini buat tenang tegas penyamu mantep madep marep angin udadu pengayong ya kula babar pisan mboten mangertos yen Nyai badhe gayuh wayu iku jati mawis rono Sekar Wijaya nggih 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 lha saniki ngaten gandheng menika dados tanggelan kula monggo sesarengan kalian kula ngadep Nyai Kresna mangke pun saged kenging menapa kok mboten panjenengan piyambak ingin rawuh ah kaya ora bendinane kula teko nyuwun ngampil apa-apa sencaki sing medhoke ngantem ana prei-prei ben saged niku dadi kewajiban kula ampun ngantos timbulke kamurkan kula mapan kula mang welasi kula mang tresnani niku kula gawane monggo sampean gak oh mboten iso apa kelakon lo tiga kali panjenengan yen kula kan nyam niku nunggah sak pisuwanan wonten setinggal negari Wistina yo wonten kedadean klera-kleru apa ora digeguyu karo ratu-ratu liya negara. Upama klerake kuwi mboten napa-napa, napa-napa. Padha dirembugan men klerake mboten napa-napa. Tenan niku. Nek panjenengan penyam nika kenging wasasi prisa biyen ratu dikundur. Manggi angger Kresna di usaha kamu sing nanggung aku sing ngresake ngampil Paman Durna titik orang kok kan laku klitak iki mriko mriki mboten kok dadak mriko renteng-renteng runtung-runtung mangke yo ngendikan wah kesuwen kesuwen niku diparingi mboten sampean gelem balekke pusaka niku apa ora ora aja meneh kok mati tak akoni Baladewa tenan
pusaka klakon tok boyong kundur Ndarwati yen panjen durna wis dilumpati bang. Wah. Ana pendhita kan timbanganku. Ana sambung rapete apa kok dadi wani moro tangan karo aku. Kowe yen durung mangerti karo aku. Aku Ratu Parang Gupita Prabu Wirabadewa. Kakang Durna nunggal sak beguron karo aku padha dene siswane Ibu Betari. Yen Baladewa bakal nyekel Kakang Durna ora susah mungsuh karo kadangku sepuh. Tandingan kepiye? Kowe muni kepiye? Aku tanding karo diapurmu urung tendang kae. Mangertos bilih ingkang dados Semar menika taga. Lajeng sak menika kados pundi tanggal jawab panjenengan? Mongko ingkang raka mengsaipun boten Durna. Durnane wonten. Ingkang dadosaken Semar pancen Durna. Koko Prabu bungsu sapa? Naminipun Wirabadewa dewa jangkai. Ana satriya medhok aku sapa jenengmu? Aku Sencaki kowe sapa? Prabu Wirabadewa. Aja nang ngarepan Baladewa kon tanding aku. Ora susah ngucap ngrasani Kakang Durna. Ora mungsuh Kakang Prabu. Yen panjang jajal katik dan tandingmu setiap babu. Babu arep apa kowe? Kuwaton ora ilang tak kedhepake. Kenaan teping tanganku rontok balus garjam. Hey!
boten ketok. Menika sing ketok Sencaki. Mongko rayimu Wirama Dewa Dajan. Kula tak wangsul riyin. Ra iso. Nek ora bareng ra iso. Palamu cilik atimu togok, aja semelah. Wong durna ana kok ndadak kuwatir. Mbok kon ngetokke godha wesi kuning. Kon ngetokke punyan blis taki. Wangkon aku ana kowe ora perlu kuwatir. Sing kula eling-elingke teng pikir kula niku kejaba omongane Mbilung. Angger jejer kula ngati-ati lukang sabu dendro. Kula ngalih malih jejeri malih. Ngati-ati lukang hukum karma. Kena mikir ana ora apa-apa. Nggih. Yung-yung. Loro. Malah mriki. Boten ngerti napa-napa. Ngerti-ngerti mak bres. Oh. Apa nih Sencaki? Oh, anggih. Nek Sencaki wis sampean pancen kaya wis weruh lengganan. Nyake modal Sencaki niku aku. Adi kula Wirama Dewa diajar Sencaki boten saged napa-napa. Dicokot ya seram mempan pun betul mempun pun katos didamu pun betul mangkat betul kontal. Oh. Bareng dilatih lo meruk lo beres lo ngantem malah kawulan duer tendang duer tiba kelusut sama yang makdet sama yang genjreng pulang ya. Boten kepripun nulungi jane. Nilek kula nubur sampean ra gebanten dengkul kula ngenangi sira. Alah wong ngenten iki kula weruh kok. Nubur iki ra ngono lah ngono. Kaya permono. Niku mantung sampean Kakang. Niki wektune kudu ming wektu singkat. Sampeyan ora sah werna-werna saniki karep sampeyan wani ora tanding Sencaki wani. Kula ajeng nyekel gaman, kula omong yo. Ajeng kula cekel mangcekeli. Turuina panalingane lumajaring latri. Lumajaring latri cinanda sang trusta jumena kong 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 tanju teko mangkono kocapo sang resi durno ngasto pusaka jemparing sundha maling sigro kalepasaken pinangka jangkeping carita Raden Setyaki
ke Taman Pusaka Plak Dawid Loro Sira Margolai. Sencaking pun mati. Doang, syukur, syukur. Karena Durna saiki harus pele aja apa? Nika jengklo lebeke teng Gendogo lumangkirin. Semanten tadi pun lepetaken Gendogo mongko Gendogo niku paling gede mungsa bumbu. Lah napa cukup? Lho sampeyan iku percaya napa mboten kali pangwasane pendhita? Kula duwe aji pengracutan. Nek pun rat kula racut senadyan to segaja bisa dadi mung sak lenten. Oh. Ih, kersanipun percaya mula sampeyan iku kula arepat kok ora gelem meguru karo aku. Nek kula pengracutan bareng niku mboten niat. Mboten seneng. Ning upama kula njaluk ngelmu sampeyan mesti ora duwe. Ngelmu napa? Sing utang aja ngantek ditagih. Tiru-tiru buruk. Niki ngaten nggih kula lebokne teng Gendogo mriki nggih. Nah, percaya mboten rak cek dengan. Nah, nggih ta. Kula niki mboten sak omong-omongan kali sampean. Ningkat petu. Mangkin wonten wong sing semaput terus mawadahi. Nek wonten wong semaput terus diwadahi. Niku pun kok taman pengrasutan. Oh nggih. Meratangi mring sariran nipun meles denyolodiro kawangan ngegono bang sumirat tadi Kakang Udawa mlayu-mlayu.
ingkang resen caki majeng awit saking ngatur kula. Kuwi salahe sencaki aku urung pasrah teko jumangkah maju Surabakah mergo swaturmu. Inggih. Bondo itu mengsahkan raja mriku nyatang pun raja mundur. Merajem perwasa pendhita Durna sak sampunipun mekaten. Mboten mangertos telonjonging pusaka. Ingkang raiking ing pusaka saking pendhita Durna. Sirna margulayu Gusti monggo kuwandanipun ical kula kedhepaken. Dunga yayah sinipi ku medhit pantoning ladi. Jojo bang ngawing-awing istina ping muka Bramarkata. Kabaranang ong ing jagat Dewa Bathara sing mateni sencaki pendhita Durna mekaten rong di setal tendang jur karep sampean niku pripun? Ajeng kula wadahi. Mergo kula regetan napa. Lho. Ampun nggugu karepe dhewe lho. Kula ora ampun dingendikani. Niki nyingkat petu. Mangke nek wonten napa-napa mboten sah kula perintah. Nek wonten wong semaput terus langsung wadah. Kula golek wong semaput kok ora ana. Bareng karo wong semaput Kakang Dra iki. Nah, iki kula wadah. Kula patenane Baladewa monggo Kakang Dra. Saka Cundomanik kang wis denasta kalepasaken sanalika Prabu Baladewa Sirna Margulayu dupi ketaman pusaka kasebat ringkesing carita sigra kacandhak kalebetaken wonten Gendhoko geger Wadya Bala Ndrawati mundur blanggang colong playu rebut dutung salang tunjang
Gusti kula Gusti. Kula triniti priksa kaca paesan Negari Nurwati dados Karangabang simbu. Durna kuwarnemoni apa durna? Raden Sencaki Seda sinuwun mandurut Seda. Mora tuwaku ya melu kementus. Gowo gendroko pamer-pamerake iya ditenono. Oh, senjata cakra kula panjenengan bilani senjata cakra. Kula dipun bujung-bujung dening Kurawa. Tak tandangi anakku isih cilik-cilik. Ora tak tandangi abange kuping. Kocap senjata cakra tumyut nempuh mangsawan. Senjata cakra taka njenengan malih ora doya-oya kula niki wis dipleter sak temeng alah bilung meneh kuwi to yang gini doya senjata cakra ayo aja mak mlayu ayo doya ki mandrek ayo malah sampruk senjata cakrarana rene ayo diterima-terima iki arep wis kewajibanmu cece macan goblok ya arep muni pusaka kae apa pusaka ngerti pikire manungsa kan sing ditempuh ki ya sing wong gara-gara kuwi sing ora ya ora apa-apa. Kok ya iso nita? Iso wae kok ya wong tara kok wong sing bener orang. Ora iki sing ora bener lakon iki diingetke mak. Ah teko meneh iki. Gece wae. Ora mak crik-crik-crik. Kae disembah. Lun, kepiye ta prayoginipun ngaten nggih mawon. Ingkang ngrayi Gusti kula Wirama Dewa dipun jak mundur. Andi Juni nggih dipun jak mundur. Gendhoga ingkang isi Baladewa kan setyakipun beto mawon. Mangke pun pasraken penyaipun Hyang Bathari Durga. Tur mawon nggo senjata cakra apa nggawa kembang jati semua ya ora apa-apa. Sapa Durna? Wong kok kembang kok. Ora iso mati ini ya kena senjata cakra kan. Kena lara ora iso mati lho. Anek caraku mah gedung sing iso mati kuwi ya iso les. Nek ora mati kan lara, wae mang tenteke dhuwit. Demem ora leren-leren. Anggere menawa wong kena bebaya
mana kaya diweleh-weleh lho nyatane ngoten niku kaya mbah ora. Kanjeng Prabu, Bro Kakang Durna. Adipati sepripun? Dawis padha mundur. Iki sediko. Ayo ta, Kak. Tinggal mundur, monggo. Yo lho, ayo kan. Aku keren-keren wong ngomong dasar wong ora apa-apa kok giyak-giyak mesti slambu lho. Kami mau ngidan memukul jatuh berbagi. Mboten nginten yen Gusti kula sinuwun manduro ical kula kedhepaken. Yen mengkono aku ora perlu enak-enak ana Dwarawati senajan kahanan wis tentrem. Aku bakal nututi Gustiku sinuwun Dwarawati ana kraton Ngamarta. Atur uniyu kedadjan Kang Nyelwati dhe Gusti. Nyadhong deduka Kang Raka lan Kristiyaki seda wonten paprangan. Sono maneka warna renggeng kencana abra bandera layu bumi sinrang pandersing maruto sernong kumaraning wiyat mangkyan mlebeting tuwaja surusuk brastha kayu kaprapal puspito andraing siti ron mawur katiuping angin kukil wanjar sumebar Riseksono nggih nyelumaksana sang ndi mantri muka pangarsa senajan tanpa kanthi
nang den tutaken marang senjata Cakradhatan kuninga. Rajang Pasingkono getingan selepas dadi minggah kukir anu bambing kapereng lemah miring geger mengger argo kangku minggah wonten ing dalan setapak bebasan silo kang mangapit mergi kang sempit dupi tumengkeng kunceng tandoko dinulu Surya Tatan kaisi kantor duento rino kumanti wengi mula tinggi gono ketinggal angin danu Kartiko Tatan kaisi awet bergulung gede kang kini mulan ampak-ampak nyeti Tatan kawis toro mungsu kutu-kutu walangan togo kang mentening garubul ing wono kumaseng tirto kang Datan kendat saking puceng ukir anjuk telenging benawi ewo dini Datan kerso kendel kumaping di dalar adri kang pinongko dadi tetamaring sakson sini kegenyul maksorongi kucapok inggang pinongko sinambeting sinar itu kan lenggah konten pasi tanggodo malin sang pandio batai durdo miji ingkin wanyah kang wustan muji mondok ono ing pastran ingkul kapiji ngadep wonten sang pandio batari durgo ingin wayah prabu duryu dulu sumramban poro baju barat kang den wasai di sang yang joro boyo senajan toiku baju barat mapan jento ingku dumun
dunung wonten kayangan. Undang yen kandhang ing kojim setan pribrayangan. Ngkleng-kleng balung acandhang. Orang ngomongaken kang wonten ing kayangan Pasitran Gudun Mayit senadyan kang wonten Mercapada. Ingkang dunung wonten papan kang angker papan kang wit iku uga wewengkon lan pepenang. Ing kayangan ukir pinggihan. Nenggi pocapo ing wasani. Senajan to widodari raseksi. Kondang kala mutusti Wandra Guna lembut bisa ngukuli jalan jagal pinten ngukuli argo. Ingin menang den ucapno pewisik sang Pandya Batari Durga. Lenggah katon ning pindha jalatri ning kadyargo. Wis ngawiningani bilih para wayah-wayah Kurawa dangu ngenira cumanduk wonten Pasitran Gandha Mayit. Amung kiwala ginyudar biatur dering pinaringan jawaban. Saengga kathah para wayah-wayah Kurawa kang ngandhagangake. Keparing megali sang Pandya Batari Durga. Utusan ing putra sang Hyang Jaramaya. Kang pinangka dadi pangarsaning para bajul barat. Tinanggina hanimbali keng wayah Prabu Duryudana. Inggung siyaga wonten ing wiswanan. Saka ajrih. Marang dedukanipun saengga tinggal ngelaken dodho ngangkulaken jangga mukulir konjem bantu. Prisa iki wayah usia go wonten pasmen pareng nggenyo paring pangandika Patih Rudra Diwaku. Jaramaya wonten paring pangandika ing dawuhku. Para kadang-kadang dawuh sing bisik. Ulun bakal nimbali marang kutulun Duryudana. Nodon. Ngestakaken dawuh. Kepara ngayun ulun wingi ngestakaken dawuh. Keparing yen wayah sawan wonten ngabiyantu ngasep pasipanipun. Yo Suyudana. Oh.
bopong sarimulat ku kembang trate bang rerayungan long melengkung patik ludra diwak sudana nun wonten paring pandika aduh onong papan kita cumondhok ulun timbali utusan Jaramaya ingkang perlu bakal ulun jawab atur panuwun kita Natresna amarga kita darbi panuwun kepengin kedulungan wahyu ingkang kena diarani wahyu kocat dan manggen kula tenggo pengantianipun pukulun iwas manten dari wonten paring pangandika ingin dados resping manah kados nenggo kambanging sila item silming palwo gabut ngene yo ngger tak kandhani nakala kumpulaning para dewa-dewa iku ulun kapinujon sowan saka keparengan digani pukulun Bathara Guru wis pinarengan dawuh marang pukulun padha weneng yen wahyu iku jati kuwi ana sing dipinta ya iku putulun Abimanyu lah yen kita darbi penuhun kaya mengkono ulun biantu yen nanti kedengangan pukulun Bathara Guru dadi apa wurung ora wurung ulun bakal nampa pidana kang luwih abot. Ewa semono ulun darbi rasa mesake nganti kita kebacut-bacut mitra saka pemanggih wong atuamu Pendhita Durna kang wis uga patih Sengkuni Nekseni anggone matur ana ngarsa ulun kaya-kaya cocok dri pemanggih Pendhita Durna mengkene ora bakal kelakon iku diparingi marang Abimanyu nanging kudune Abimanyu mati. Ewadene dikuwatirke yen patine bakal bisa urip jalaran Kresna kuwi duwe kembang wijaya kesuma. Luwih dhisik yen bisa ngilangi pati uripe para Pandhawa. Kelebu pati uripe Abimanyu pusaka Drawati Puspita Wijaya kesuma. Waton kuwi dilembut bisa kelakon suwe mejet wing ranti. Sekinten saged angsal damel menapa mboten bab iku ulun durung bisa mesthekke. Awit Kresna iku ya ratu ingkang luwih waspada. Menapa kepareng kula mbuktaken wonten mercapada nututi Pendhita Durna tuwining putra Gunwirama Dewa Bathari Jaramaya aja yen nganti kedengangan mengko mundhak saya gawe wirang ya ditumbu sak wetara diserantake lan sing gedhe penuwunmu muga-muga bisa nglakon pusaka kecekel mesti bakal nampa pepadhang penuwunmu Suyudana Tiwonun tur prang katon ngasang saya sinawang sangking mandrawo. Tinulaning puncak ing gunung jamur tipo. Kanthi teko mangkono dengan taswata wisdan ucapo Pandhita Durna ingin wusuan. Patih Sengkuni ingin uga wis suwan ngampil pusaka gendhaga kang isi kuwanda kekalih
mendak alontok tolenggap iro tutaning srinarana ta tegak ping pawan yuk ora bakal samaring Pandhulu Durna lan Sengkuni padha Basuki ulun nampi pangestunipun Iwang Betari kados widodo sawang plus ngkep pangabekti kunjuk semanten ugi sawang kula kados pinaringan lestantun boten wonten alangan setunggal mrupa sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa piro bodiwus menunggu podo kanti harjo kulu dari nampi pangitipun ibu bedani winantu karajan nirsamikul sembah mabekti kulu kuju iya wis kulu tomo paman amur ngantos kader warso lajeng prayogi matur kados bundi angin pun nindakan kewajiban ngemban pengantikan pun yang berdari bawan oh nyinggir kesingian ya kegancangan tuli matur oleh gawe apa orang jeneng sirung rebut pusokos puspito wijoy kesemu kang orang kena sinung gwenteng kui pusakani kresno ratu ingin wih was pobdu kulun nampi pangisipun pun berdari sakit angsa damal berdari ke pusokos sambung klobito namung kimau ngatrakan kawalingan yen panjenengan kula lepat cumadung deduka menika beto banten kuwondo kekalih amargi panjenengan kula dipun tututi Baladewa kalih sedyang prabanya katon ngenguwung inggih kono